Mboten ngeras. Anu. Ana tajuk ngono iki. Ponorogo kono. Oh nganu, jebol ne, jebol ne. Apa kabine niku ben lurus, tubuhe jebol. Tubuhe jebol. Nggih. Wes iso, kendhone kabeh to, kendhone ana sik kabeh. Anu. Eta sing nyantol karo ning tabung, dadi dijeblokne tak geser gogo tabung niku kalau kendhone niku tok. Gogone direk Pak Eko. Kan niku digego canrek, mlengkung ngenten, sekali jeblok bleset ngenten geser. Asline masalahe niku dadi. Thank you.